Berjuang jagat karono sirang tunduk kaya sisani bisa nusono sinamung lang ning rupes temaksi restantun lambaik budo sinantur tutur katolo tukutulat menora tingba radio winur situng upamu praming niskoro karanto dia tuh yang jaman turwo bagyo tekap wasana ning kepito tawar geng pralambang matumpo tumpo marmo panggung panggang panggunggung sang murweng koto si kebiar dumadinding bayang murwo purwangan ning kondo inari untuting boso tubuh kuno ngemusuroso yang inara soyo karaos pelajari ulang roso mandi uring diri roso rumong somur mangsandi lir jalmong ilu koco jarweh usir agung cari tolok becik us kemelar juruning pagliran yekus jatna meriksani pagelaran ingin murwo Suryo Condor Darum Yang Kartu Kewis Pinur Bungut Rati Kamoso Sehari Ratri Yang Mitri Bawar Pulau Atuk Indu Sinu Gilir Kemati Mata Tipi Tangan Yang Dino Sasi Warsi Pintu Kang Sarto Abad Redung Luan Pangkar Tu Pangkar Koyo Sinu Rambun Koyo Jawa Pati Ngerbya Datu Padrang Kutu Kutu Kalang Atoko Burun Wono Yang Burun Tuyo Datu Yudhanan Tanpa Wijalan Padang Terawan Sinari Sang Jumang Retnawi Mengar Sumber Bawah Dijamkan Punggung jagat betan tunggung-punggung Punggung kalangan mungkin abang merangkah Lamun gajah yang dilat-dilat bumi saya tahu sumurung sang jibang arahku Kantor semua belak kanan kiri ngabangai semu jenar Kaper bawan sinari sang jibang basonto Tanam tungkat ton icu Ruyur-ruyur amangu gunung ingkeng biru moyo-moyo Pucuk gunung mulan kedanu kasih nuring perabat jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domego tanah tamis dangu soalnya kamu lo dasi di luar songo po yo buko garap legal sabai anglur sinur tanah no pedotis nabi sendunan sesindinan mikul karu gundik
anggiring rojo kayani sawan ono pirembagan sumur banggin sang kibang arko sari jagusya yenggil terus katong melo sinar jagat dilgigi belah papat lor gitil mitan bulon sinar jagat kang samnya rebut nyutur rebut ijar bengkok uung panan diri tata nonton yang ngamadani ke uung yang rojo negari ngastino yo negari gajah huyo yang limang pendawi yang guru jenggolo nunggu garis satu setengah untuk kali saya ucapkan tino gogoro negari ngastur teman jaking puluh puluh pembajaran sinar sapan kuyo pendawi tino biom basa mutru bidang langun kang tanpa bakun pegating maning alka mantau urutin jonggro wolo wadah wadah jokro pebisi sama yang kita pinjurang corong kita punggul serung kinarnya sesuai peksi lamet langsarang burung wonten ugi pasir seran tersasono jembar ke pegading pasir kemelaring garis pinggir tanam tuhan ngerbuyuk royo royo karang indri perwe-we rumpulopo bubi subur basitan pavurum satu gati randur bangkar tumanggar kaburian dadi gunung-gunung berpanjangan angrang sang langit lenggak-lenggok lambai toyo mijil saking sendang pening tertanding iline pinoro poro lanyo nampi waduk binetung bentung binari agelin sama yang pategalanik noro kesemo mungkal panggil tani bebasan tatan ono bumi saja kengkang selosis jati naduran kang kurang api pandim dari silang gerar bahasa binat ya yaruk misari kang pinangku pratiwi pategalan gua pura wijeng kengang ngerbuyu kegudungan ini ambil gue nganti gue manglung manglung di tani polo kependem polo kusipara polo kemantung satu tan kuci wajinawi tunggulan kang mamai salah sadik diri ingon ingon rojo ke yutai bensan soya ngerembo kelampun yang agelarik bangunan lamun wanci sarap suryo sampe mulih marang kandang diwi diwi datan ono cara nekan dengan gokin anjing palang lam betep bisa gendin tak durjono cuti sampe sayok saya kok kapti akar yang lu guring rusa bongso tuwin negari ngastino wono gongin bangin gunung aku ngeri kusong meneh lestari lo tumurun ratu merah satu tadi huru gerukan yang lingkungan langkung-langkung lamun nanti naliti sampen-sampening sesanggeman sepen tepi sakit lintasan soyu sinan soyu wotong ino tanah ini mumat sinamatan deyo dinayan sewijui cis mapan sejati menjadi bahan kang pinu jitem mama wujud manung galing jepto poroso karso babar karyo kengi binasakin negari ngasmu aku semua lagi majik marang jaman kejono panjang kunjung pasir pabuk kulo jinawi kepah ripah karto toto tura harjo dasar guru kang gede puri pandang jagat itu aku kusir turta dukun jarani turta kasus sulit monco projo lah sinoto mau ingin ngasih tebusan anak katil bongso negari ngasih nomor nangiru terucap noto sana maning sang noto dosa sepuluh nomor wismas tani jujuluk sang noto prabu dari itono yosang noto prabu joko pitono yosang prabu joyo pitono yosang prabu urupati yosang kurowo indro yosang dastorastoran mojo yosang peripa mangsa yosang kendari suto nolintu kakak tekso ulan menang mangru sakyanik poros kawulo mewah pol kadang soto kurowo wonten samadane negari ngastina nalika semanten lenggah dampar siniwaka sempek babut permadani sinasapan disawangi jebat kesturi gondoli ambak bararuk duri saja unik masih makan datan montor-montor si patung botori ayah dimaning kasugian sanggibang batoro kuwi ruangi jawantah binayang bayang sang jari kurhab soro habsari ngewis ketinggal memandir sagunggang samyo semewo yayang roping samudra ing daratan datan kanten biswani pun samyo anungan untuk tungguling projo negari ngestino mewah sang jari kol kadang soho nujung negari ngestino aneh gimana kotor naniro dengan lenggah wonten sak pempengerik pun sang noto angin ujung astino pandu itu joko limo sang topo begawan turun yusang resi kumboyono yusang barat mojo putro sumambung pisawaniro anenge pepatih negari ngestino pitaleming moso jenar anenge sang rekyono pati haryo sengkudi haryo suman yuraden beri gantal pati datang gantung ugi pisani pun pilenggai pun rawi pun senopati negari ngestino anegi noto ingang wonggo sang nermati karno basu seno yosang surya putro yosang suryat mojo datang gantung ugi kating alpi semani pun kadang noto satrio turun terto tinalang yoing toyo tinalang anegi sang raden Aryo Karto Marmo panegi mangke ketinggal Rapsidem tata nono bane walang alisi sakyo poro nayo kopung gowo negari ngastino
datan wonten ingkang sami sala sami atupan dengkul datan pusla bersakataing morose boeng jawi amludak gendero rontek mbulumbul kekitrangan danu yayai mudik bongso labu payung mendip payung megar mendip jamur barat yang bongso rendeng tumbai ngerangapu yang saat ini ngarani bongso katiga parah tinggal pindem sinem materi pasi makan negari kestino nadan datan ono gudungan yang kemebah samir ono datan mampah kapi harus omong suara ning pradungu mewah panglik marang gunu segera murmani pangantikan datuku manggli bijinik pangantiko Sang Prabu Joko Pitono ingkang dereng kababaring lisan mulan sang janing para kawula nalika semanten sampeyan ngangsep bisa mandhi. Para dereng bangke tatan wonten ingkang sampeyan kantun lenggah wonten sak madeni kedaton negari Ngastina arsa medhar sabda Sang Prabu Duryudana. Yeah.
sewakan Oh.
Sejagat wasane Bathara paman paman mati Arya Sengkuni sawise sira paman mati Arya Sengkuni krasa jenar ingsun biji sowan marang arsaning panira paman mati Arya Sengkuni mugi tansah mangke kawilujengan saha karaharjan rawuh paduka paman mati Arya Sengkuni wonten praja negari Ngastina paman krasa jenar kaulo nun inggir sampun kaulo tampi tinimbalan anak Prabu Duryudana ing Ngastina sowan wonten datula praja negari Ngastina ing Jawi sanget damel kuwatosing manah pindoron salomba pinanjering alon-alon kumitir acara manas penggalipun ingkang bapa ing kepatihan nanging bapa ing sareng kula ngadhepi ngarsa paduka anak Prabu tebih saking kumarasan sinuwun diwaji sembahan kula. Nggih, paman Arya Durigi. Katibaran sira ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun pranata tata rakyat ing kaprajan negari Ngastina marata diagi aturna nglawan panjenengan ingsun. Samendang aja nang nganti gegarempin paman Pati Arya Sengkuni. Menawi paduka andhang ubab tata rakiting kaprajan wonten praja negari Ngastina saestu sedaya mboten badhe muji wani para kawula samya saeka kabdi akeh leluhureng nusa bangsa tuwin negari Ngastina nggir mendhaipun para prajurit ingkang mboten kendhat anggenya sami tansah gegladen ulah kridane ngaperang sak wanci-wanci praja paduka katampi parang muka tan tumboten badhe
akepuk uncal paduka anggep Prabu Joko Pitana ing Astina ingkang kebapa ing kepatihan remuk kasawana putung sumangga kabandhem ronggir anak Prabu Joko Pitana kawula nuwun inggih paman dari iki sampun kula tampi damel pumpung kali pun enggak putra yang ngastino buatan langkung kaske cano lega paduka paman Dario Sengkundi wonten projo negari ngastino paman Dario kaulun wening geger menopeng kang sampun kadauno tartentu lo buatan badhe suwolo nanging dereng sampun lansak sampunipun kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk sandaping kepodo paduka anak Prabu Joko Pitana mugyo kunjuk ger anak Prabu Joko Pitana sampun kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung samangke ugi tansah katata duwen katiti sakjane para kawula ingkang sowan ngarsaning sun papan pati Arya Sengkundi kawula nuwun inggih ger sampun mboten kirang prayogi pilanggak nipun ingkang bapa sowan wonten Datulaya ing Praja ing Astina kawula nuwun nokno inggih ger pupuk berban turunuk pun manggi pupuk berban turunuk ke ngerabu kuatan projo negari ngastino pupuk berban turunuk yang suka limo sarawu patuh yang kemputro ngatura kenasung pasekan monogram ituin pambak yur harjo mugyo kunjung arso patuh go pupuk berban turunuk yang suka limo pupuk berban oh astagfirullah silah bertopo sumaranti habaloh kemana kau kula kau berit kantil butuh yang selikur kira anak Prabu kula ada yang kesampun kula tampil dalam paduka anak Prabu Joko Pitana wonton ngarsani pun yang bapak yang suka lima di tesak menikah kunjung wonton ngarso kula angin kula suman wonton datul ya projo negara ngestino asung pambiak kau ngeharjo pun asung pasekan monokrami sampun yang bapak tampil karyo bombong rawusnya menggali kira boten langkung kula ngaturakan santak emi pun yang bapak yang suka lima mugyo kunjung ngarso paduka bapak ngarso paduka anak Prabu Joko Pitana anak Prabu Duryudana sabun kula tampi agar ya bumbung rawase megaling buat langkung kaske cak ngeng langkung merayuk gilengga paduka bobo udahan tunduk suka limo bobo berdepan kula nak sampun boten kirang merayuk gil anak Prabu karena kula mawon oke nggih sampun kula pasrahaken mateng paduka anak Prabu Joko Pitana. Nggih, legasi sekeca. Sampun mboten Kang Rayogi. Kakang Prabu Karna basus ing ngawunggu. Sarawu jeng antuka Kakang Prabu ingkang rayi pun Joko Pitana ngaturaken asuh Mambang Yurarjo mugi tansah kunjuk ngarsa paduka Kakang Prabu Karna basusena Kakang Prabu Surya Putra. Mangendi kok anak Prabu? Nono nggih, Yai Prabu sekedap. Kula tak pindah kursi menika radi kemunduran menika. Kula geser rumiyin nggih. Kajenge padhang. Lha kok atine kene kok menjane menika ngasta kursi piyambak nang kados pundi? Lah nggih, menika kan sampun dipun cawisi bapa penemban. Oke, sampun dicawisi. Nggih. Kula aturi nampi. Nono nggih. Pambage saking Yai Prabu sampun kula tampi. Nggih. Boten kenton salam taklim ingkang ngeroko wonten ing ngawongga katur ngarsani Nyai Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bombong raos bagali boten langkung kasek cak melenggah jekandika Kakang Prabu Karna wonten Datulaya Praja negari Ngastina Kakang Prabu kula nenen boten kirang prayoga nggih kula sowan wonten ngarsani Nyai Prabu Duryudana nggih Dimas Kartomarmo podo tataran barisane Purwati boleh yang podo gantung si bojone nganti yang podo saur manuk jeneng yang sunut yang babarke wigatin yang pasewakan nembromo rembuk yang pasewakan agung ono yang negoro ngastino dino samang kuiki Dimas Kartomarmo yang tirto tinalak nulungi mundi tinimbalan dalam yang seruun sedaya sampun diem sedaya nah yoko bupati mantri sampun diem nenggo dawe pun keng sinuwun yo pakaren keng utomo tindak no selawasi urib lanot selali siro ngatur ke sembah bekti lawan jeneng ingsun Dimas Kartomarmo nunggi kulo malah kesupen kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk sandaping kopo dopadu keng sinuwun yo tak tompo penges tuku tampan nunggi Dimas Kartomarmo kalau pun dia stok kali kacancang jimat dadoso
jimat paripe handayono ing kasantosan kula. Sinuwun. Ora usah kesusu Kartomarma, ora usah kesusu. Nek bojomu meteng ya wis aja jak lunga-lunga wis. Kana ning omah wae. Menika ragi mumet niki. Lah iya. Bapa penemban. Ya ora tadi ngopo. Kula aturi kendel sametawis to ingkang rawuh. Bapa Bandurna. Wonten dawuh nggir. Paman Arya. Wonten dawuh nggir. Kakang Prabu Karna. Nun nggih. Yai Prabu. Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Kula nuwun saya mesti kemawon sedaya sami kaget sareng kula ngawontenaken pasewakan wonten kula jenengane Gusti wonten sak menika. Tartentu kula dereng babaraken murwe ing dados wigatosing tuminwa sing rembak pasewakan agung negari Ngastina. Paman Arya, saestu kula menika nyuwun pangapunten saderengipun bilih kula damel kagiyatipun Sang Purnayaka punggawa praja negari Ngastina. Paman Arya. Nuwun sewu lho, Nggih. Nggih, kados pundi, Pawan? Kula niki nggih wonten kawontenan menapa kula kok nembe mangertosi pawartos menika jernatanipun nembe wau enjing. Nggih. Menika rembakan dadaan dados dereng rumaos mireng. Mboten dados menapa jernatanipun ingkang badhe ngayahi gati minangka kepatihan praja negari Ngastina menika kula wau garwanipun nedheng kemawon babaran. Mila kula anuting paduka Paman Arya Sengkuni supados rawuh wonten praja negari Ngastina. Paman Arya. Nun inggih nggih. Dados raos kejoting penggalih kula lan. Nggih. Nggih. Lajeng menapa? Menopo napa nih? Paman Pate, mboten cah keseso. Mboten cah keseso. Sabar, sabar, sabar Paman Pate. Sabar. Niki saking pemanggih kula tartemtu pun prank niki kula iki. Wis gek matur Dik Pate, wis gek matur. Takon wigatine apa ngaten iki mawon kok. Mboten sah. Rembuk ngalor ngidul ngulon ngetan ndak mengke geblegong kalen. Nggih, menika wau. Kunjuk dumateng Anggih Prabu Duryudana. Nggih. Paman Arya tuwin Bapa Bandurna. Miwah Kakang Prabu Karna, saestu kula nyuwun pangapunten. Wekdal punika sampun wonten tigang candra. Rikalenggan sak punika manahipun ingkang putra tuwin ingkang rayi pun Duryudana Ngastina mboten tentrem, mboten ayem tuwin mboten jejeg. Awit kula mireng pawarta, mireng kabar. Ingkang sampun kabiyawaraken wonten sandenging Nuswantara pinutombo bakul sinambi woro. Bilih wonten saereng-erenge karga kaelasa. Mriku madeg salah satunggiling brahmana ingkang babar kawruh. Babar piwulang dumateng sanjare para cantrik mamuyut sejangga wonten pertapan karga kaelasa. Kula menika kaget. Sartanipun kula menika kuwatos. Was kuwatos sak juring bakalipun ingkang putra. Bilih ngantos ing sak mangke sakathah para kawula miwah para cantrik-cantrik saking suku lima kula sami kapikut dumateng pandhita ingkang mapan wonten ing ngarengan ngagem arga kaelasa menika kula wau. Mila kula badhe nyuwun niku pamrayogi saking paduka Paman Arya Kakang Prabu Karna menapa dirupi Bapa Bandurna kados pundi anggenipun badhe merantasi tuwin amung kasih sedaya was kuwato sing manahipun ingkang putra Paman Arya kados pundi mawon. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Joko Pitono. Kaget penggalih kula sareng midanget pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Kula kok kaget sareng midanget pangandika paring dawuh bilih ingkang madeg brahmana wonten ing pertapan ngargo Welasa inggih mapan wonten ing sukune ngargo Welasa menika peparab begawan Bima Suci. Lho mengkiriin kula dereng paring dawuh bilih pandhita ingkang madeg pertapan ngargo Welasa menika Bima Suci kula dereng paring dawuh. Nyuwun ngapunten. Nggih anak Prabu. Nyuwun sewu, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Kados pundi kakang Prabu. Yayi sinuwun. Nah, menika jernyatanipun Paman Palpedih menika pono ing pamawas lebda ing pitutur sak menika sampun update wonten ing status WA.
Mboten ngeten nggih. Niki naskah kula ngeten niku. Nggih, mboten tajus menapa. Kula kinten jengatika Paman Daryuki sampun mriksa sadèrèngipun Pandito utawi Brahmono Ulandure ing mateng Brahmono babar kawruh ing pertapan kargo kailasa menika. Parapipun pun pegawan Bima Suci senajan kula dereng paring dawuh ingkang mateng Brahmana mriku pun pegawan Bima Suci patuku sampun mriksa langkung kathah patuku sampun mriksa langkung rumiyin babagan sinten ingkang dados pendhita Paman Darya. Nuwun sewu nggih. Kula kok mboten asing kalian asma Bima menika. Jeriyataripun. Amit sewu lho nggih. Nggih. Kula namung mestani pamanggih kula ingkang dados pendhita ingkang mapan ing pertapan ngargo kulaasa menika miturut kula mboten sanes pun Werkudara. Nyuwun sewu lho nggih. Liripun kados pundi jengatipun paring dawuh bilih ingkang dados pandhita menika kadhangku ing Jodipati pun Werkudara. Cobita ingkang gadhah asma Bima menika lak namung Werkudara. Nggih. Lah pandhita menika ginakaken peparap pun begawan Bima Suci. Nggih. Menika saged kemawon ingkang dados pendhita menika Werkudara. Mengkiriin, Dipati mengkiriin. Nek cara kula kok mboten ngoten niku. Lah pripun? Cara kula niku sing dijeneng Bima niku mboten kok namung Werkudara. Sing dijeneng Bima menika kathah. Contone Bima Kurda, Bima Paksa. Bima sing adine sing ngeneng nika sing sak terminal nika. Nika nggih Bima, dados sampean mboten ngawur gawar ngawur bilih ingkang dados pandhita peparep begawan Bima Suci menika pun Werkudara niku dereng tentu, dereng mesti ngoten lho maksude. Lho. Nggih. Nuwun sewu Anak Prabu. Nggih, kados pundi? Kula namung ngukuhaken menika namung gadahi iku pamrayogi. Oh, pendapat. Nggih, mboten napa-napa. Mboten dados mrawu kula tampi. Lajeng miturutipun Kakang Prabu Karna Basusena ing Awangga Kadiparan. Nun nggih Yai Prabu, menawi saking pemanembikun Keng Raka Ngawangga dipun taliti rumiyin. Nggih. Nggih to? Dados ingkang dados aturipun Paman Patih menika mboten langsung dipun gedhok palu menika ngampun. Dados dipun taliti mawi gogel menawi mboten niki nggih browsing wonten ing krum ngoten. Lha mengkene penjaran menika gayane kok nak ratu kok nyekel ponsel menika asas pundi anak. Nyuwun sewu Bapak Penemban jenengane menika kula menika jejeripun Narpati nggih to? Nggih. Menawi kula mengke mboten update nah menika bahaya sangat menika tumrape globalisasi menika. Nggih, mboten dados menapa. Matur sepan menawi sedaya pamrayogi. Saking patuku Paman Darya menapa dene Kakang Prabu Karna Basusena ugi Bapak Pandurna. Nggih kula nuwun sewu. Menawi miturut kula kok langkung condong kalian langkung matuk kalian ingkang dados pangandikanipun Paman Darya Sengkuni. Bilih ingkang dados pandhita peparap begawan Bima Suci menika pun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara. Kula saking menika sarang kula midhanget kula petang kula gelar kula gulung Werkudara saged dados pandhita para begawan Bima Suci wonten ngargo kailasa menika mesti kemawon wonten ingkang dumbani anggenipun Bima Suci mateng Brahmana Paman Darya. Nun nggih. Nun sewu Anak Prabu. Nggih. Menawi sasamangke ingkang madeg pandhita wonten ing pertapan ngargo kailasa menika estunipun Werkudara. Gih. Nah, menika ing sak mangke wonten mriki wonten priayi sing wirang. Nggih. Wirang, wirang liripun kados pundi? Nah, mengke onteng guru kok. Guru lagu napa? Disaingi gurune. Nggih. Murite. Nggih. Sinten mriku sinten? Nggih, pamanggih kula ingkang wonten muri sampean menika. Lho nuwun sewu sampean kok sajak nyemoni kula. Sampean kok sajak nuding kula nek kula sing ajeng kewirangan nek ngantos sing dadi Brahmana bekan Bima Suci menika pun murid kula Werkudara. Nuwun sewu. Kula niki seprana semrene dadi guru ini kurang tau ngra
ngrasake sing di jenenge disaingi karo murid. Murid kula menika mboten wonten setunggal sing lali kalih kula. Nggih namung setunggal menika pun kula ikhlaske. Ngaten nika. Nuwun sewu Dipati, tatun nuwun sewu menika jeneng antika mriku nuding ingkang raka ing saka lima nggih kula. Ing saka lima menika menawi sak mangke ngantos ingkang dados Brahmana menika pun Werkudara kula kok badhe kewirangan. Nuwun sewu wong niku dereng karungan Werkudara sing dados berita pembukaan Wiwa Suci menika kok. Dadi sampean aja waton ngigoke, sampean aja waton duweni panemu. Nek arep panemu kuwi digelar di kula aja ngasih mengko natoni mengkali kancane piye. Lho. Ngoten. Nggih. Kakang Durna. Pripun? Duk rikala Werkudara badhe dipun lara paken anggir Prabu Duryudana. Nggih. Menika ingkang dawuh kalian Werkudara supados madosi wonten pundi ilmu kasampurnan menika paduka Kakang Pandhawan Durna. Lho niki to? Lah, monggo adat saben Werkudara menika nek dilarapake contonipun menika lho Kakang. Nalikanipun Werkudara dipun dawuhi supados inggih menika madosi banyu suci perwito saring ancas Werkudara menika badhe dipun lara paken wonten ing samudra nggih dipun pangan iwak-iwak gedhe wonten ing samudra nggih Werkudara malah kasil pikantuk banyu suci perwito sari mila menika anak Prabu kula aturi menggalih menawi ngantos estu ingkang dados pendhita ing pertapan ngargo kelasa menika ingkang rayi Werkudara monggo kula aturi menggalih menapa jengandika badhe tegel nyawang ningali nyumuruti kawontenanipun para kawula ingkang badhe sengsara kasangsaran awit pakartinipun Werkudara anak Prabu. Caca muntap lir kinantap duka yayasine pi netra kocak ngontara ngandit hidup nyomang ngolon cokro wadhani rombar anak ik jagat dewa penuru papan dari uklu buton kinten babar pisan pilih hadi kulo dewe pun Werkudara pun gelem pun wani ngorek-ngorek pasur yani nalitro mesti no Prabu Duryudana lo nun sewu boten pantes boten sak terpipun honor adi kok ngelangkai sing luwih tuwa iya mereka pun ingin putra yang mesti no malah kulo kaget sarang mireng pilih yang sak mangi angin pun Werkudara mateng Brahmana pemarap pegawan Bimo Suci wonten pertapan ngargo kaeloso badhe ngosak asik nawon rampur jonegari ngestino kula boten trimo kula boten trimo pandrimanipun ingkang putra ing sak mangke kula aturi sumikir sedaya kemawon ingkang lenggah wonten praja negari ngestino dinten sak mriku kula badhe ngecak perang ulungaken begawan Bima Suci anggenipun madeg Brahmana wonten pertapan ngargo kaeloso nyuwun pangapunten Yai Prabu. Kakang Prabu kanu kados pundi? Kepareng keng raka ngawongga ngemutaken dhateng Yai Prabu bilih. Lelampan menika boten cekap dipun damel duka kados mekaten. Nggih, liripun. Kula serantu nyiram tirtaning kesabaran Yai. Dipun tindingi rumiyin, dipun taliti rumiyin menawi menika leres Werkudara kula sumanggaken ngersane Kyai Prabu. Nggih, lajeng samangke kados pundi? Malah kula pesthekaken kok nek kula maju dhewe. Rasane kok malah mau bakal gawe wirang Werkudara. Malah sak mriku ingkang badhe kula tuding supados murungaken Werkudara anggenipun mateng Brahmana. Wonten ing pertapan ngargo kaeloso mriku gurune Werkudara sing wis ndobani Werkudara. Dadi Brahmana wonten ing pertapan ngargo kaeloso kedah tanggel jawab nek ngantos sak mangke gurune Werkudara ora kersa tanggung jawab malah kula dhewe sing adili
Kakang Prabu ngruwati Paman Daryo. Pangapunten anak Prabu, nyuwun pangapunten. Kula niki wong tuwa lho, Nger. Kula niki wong tuwa. Kula niku rasa dadak disebut jenenge. Kula dibalang liring kemawon kula pun krasa ati kula, kula pun saged ngrasake. Bilih sing ngandika menika nuding jumateng ingkang bapa. Jenyatanipun kula menika ingkang minangka gurunipun Werkudara ning mboten dados napa. Mboten apa-apa bilih kula wekdal punika kedah murungaken Werkudara anggenipun madeg Bramana pamarebengan Bima Suci. Ning pertapan Karga Kelasa. Samangke kula aturi ningali, kula aturi Mas Paosaken tandang karyanipun ingkang bapa ing saka lima. Dinten sak menika kula pesaken kula badhe ngosak asih pertapan Karga Kelasa nyuwun pamit. Marwang sing sang katri gumulung mangrembak ing wadya karasa kura reka kiri-kiri. Bapak Daryo kados pundi? 8 menika malah wekdal menika pupuk mlebaturna medal Jawi menika kados pundi? Wonten niku pamrayogi menapa saking sing antiko? Bapak Daryo awit kula menika kuwatos kula ajrih menawi ngantos ing sak mangke Bupu Berbanturno balelo tubuhnya malah tumbani di patung pun Bima Suci katus putih paman. Sampun Ger, sampun kuatos menawi ngantos yang cak mangke kalang dan pangan tikut pandito turno buatan sakit di para kepawiatan wonten ing Ngargo Weloso menikong aten sejatosipun Ger. Yeah. Menikong namung kagem nodi sepinterno rausipun. Yeah. Raos andar beninipun anggih Kakang Panembahan Durna. Nggih. Yeah. Ngersanipun para soto Kurawa, nggih. Nggih, liripun. Awit kula ngersani para soto Kurawa. Nuwun sewu. Nggih. Yeah. Umpami kula mestani menika Kakang Durna lair nglungkepe Kurawa batinipun tresna lan ngayomi marang para Pandhawa. Lah mriku ingkang kula penggalih mriku. Awit pupuk Berbanturna wonten praja negari Ngastina mriku sejatosipun namung dedilan lair tresna karo Kurawa ning batin ngurung kepi karo Pandhawa. Nun iki sampun nggih. Nggih. Kula ugi sampun pikantuk sanging samangke badhe sagah wonten tiyang ingkang badhe sagah bibaraken pawiyatan Ngargo Weloso. Nggih. Inggih. Kula nyuwun pamit nanging kula nyuwun paduka ampun kaget menawi sinten ingkang badhe kula dawuhi supados mibaraken pawiyatan Ngargo Weloso nggih. Liripun kados pundi? Kula badhe. Badhe nopo? Paman Aryo, sareh, sabar Paman. Kula grogi niki. Menawi ngendika menika dipunemun-emun mboten saged sesa ingkang badhe dipunaturaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Lah leres. Sampun wekdal punika kula suwun paduka Paman Daryo nimbali dumateng tiyang utawi sawung ing badhe sagah bibaraken pertapan ing Ngargo Kailasa. Sampun kula aturi medal Jawi Paman Daryo. Nggih, nyuwun pamit nggih. Karena mengerti malam.
Indriyang sosoro maruta pawono bono margono samirono samirono lan marayang bisikan magulingan limo jagat dewa penoro paman Arya mriku sinten. Lah kok tuku dadi wonten Analindro Yaksa mongko cemeng wernanipun mriku sinten Bapak Daryo? Nun inggih ngger. Menika tiyang ingkang badhe mbibaraken pawiyatan ing ngargo Kwelasa ngger. Mekaten. Monggo ingkang kadhangmu mawon Anak Prabu. Oh nggih, istilahaken dawuh. Lenggah ingkang sreja paman. Nggih. Sendika dawuh ngger. Kisana Sira kuwi sapa lan Nalendra saka ngendi? Saka ngendi dangkamu lan sapa jejulukmu yen to panjen sira kuwi Nalendra kisana? Hoi lah dalah. Nggih. Wong Dewang Kololodra Mas Patik Raja Dewaku. Sinuwun Prabu Duryudana. Nimbali dateng pisuwanipun ingkang abdi. Yo bareng kula cumadung dawuh sinuwun. Yo sira kuwi sapa lan sapa saka ngendi negaramu kisana? Oh lah dalah menawi paduka dangu dumateng kula. Mestane dumateng kawulaun tanpa warni kula menika wingking saking garing Guwa Barong. Negara Guwa Barong. Inggih. Kula pun Prabu Karungkala sinuwun. Prabu Karungkala. Yo yo. Yo, kaya ingkang wis tak dawake lumantar paman Daryo. Apa pancen sira saguh mubarake pertapan saka limo karo kula. Oh, lah dalah. Kok saka limo? Margo Kwelasa. Yo, sing gedhe pangapuramu. Yai Prabu, panjenengan menika kok kesetrum paman Daryo sengkuni menika kados pundi? Nyuwun pangapunten, kula menika wong nek nyung murupi tiyang kakku kok rasane arep melu bae. Sareh Yai Prabu sareh. Nggih, Kakang Prabu nggih. Menika sampun logatipun Paman Patih Haryo Suman. Nggih. Nggih, yo. Prabu Karungkala apa panjen sira saguh bubarke. Pertapan Karga Kwelasa, pertapan Begawan Bima Suci. Hoi. Kula wau ge sampun nampi dawuhipun Regya Patih Sengkuni. Yo. Ngendikanipun badhe dipun dawuh sepados mibaraken pawiyatan wonten ing ereng-erenging sukuning Arga Kwelasa. Yo. Menapa estu? Menapa mboten? Sinuwun. Yo, panjen kaya mangkono. Panjen ingsun wis nuding nglawan jeneng sira Prabu Karungkala. Oh, lah dalah. Paduka sampun kuatus kula aturi nyawang kridanipun Prabu Karungkala menawi sakmangke mboten saged mibaraken pawiyatan Begawan Bima Suci kula aturi nikas cangganipun Kang Adi sinuwun. Yo tak sekseni pangkato diriki Prabu Karungkala pamit madal pasilan sinuwun. Rara
Arjuna nggih wonten dawuh nggih. Sedaya mriku kula sampun saged menggalih kanthi sekeca. Sareng patuh dawuhaken matengipun Prabu Karung kula ning iwa sepanten Kakang Prabu Karno, Kakang Prabu Karno Basudewa. Kakang Prabu. Nuni nggih. Yai Prabu wonten tinimbalan kang dawuh. Gandeng Bapa Pembadurna mriku kula penggalih kok sajak badhe balela tunggli badhe tumbani dumateng pun Bima Suci. Kula pasrahaken dumateng patuh Kakang Prabu supados ngetapaken barisaning para Sata Kurawa. Kakang Prabu Karno. Nuni nggih Yai Prabu. Kang Raka Ngawangga namung nganglungaken jangga nilinganken Karna mundi dawuhipun Yai Prabu Duryudana kula sendika ngestaken dawuh. Nggih, yen pancen kados mekaten tumeli dinten sampangke Karta Marmo. Kula wonten tinimbalan ingkang dawuh. Sinuwun. Bubar Kang Pandha sepuh jeneng Senadya kundur kedhaton. Sendika ngestaken dawuh. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karta Marmo njaluk pamit lan panjenengan ingsun. Kula non purno tambahi pangestu purno ganti ning pananggilan arsa sang nutuk kundur kedhaton sung saking dampar kecara kinampit gambar gandeng kadharaken sang jaring purban sedhi manggung tanggung joko maloro-loro ingkang samyo ngampil upacaraning keprabon kawis saking mandura tindak nyosang sri naranata lamun katon saking mandurawa tindak nyosang sri naranata tansah munjuk syukur ngersani Gusti kang akarya jagat. Thank you.
Sor tambur miang suleng pepandhen calutak bandera miwaka kondo mawarna warna pindo jalan iya Asri kaporyan krek-krek suarane kutho waneng remagala anyel gandera ana pikarku milar Kusuma tali tahan mulacan cota cincin oh pangreng turangga kutha wastan kasamaran kabeh kena kapopo teman ong ong urut saking pananggilan agolong kegolongan bubar kang samyone ngali naliko semanten Pidaling sang Yopo rosoto kulo dan ketapakan dening sang Rikyo Pati Hari Sengguni Candrani Iwangkan sang Praworo Kuswa Makoro Krako Mimeng Gagatari Suaraning tetak kumura Warman jeriting turangga Bende peri munyo sauran mangungkung Prajeno mangkate ing prang Gambira tiasing prajurit
Nyoko ngaluhur dasar gagah warnane pun Kanjeng Sri Narapati Raja kang apala ratu Kuntaputaman Wang Tedian Kolorudro Mas Pati Rojo Dewaku Bucah-bucah Tumanggungku Habe Kwe podo tak aviono kene Kwe domunio rambeng menunggai Wonten pangandika ingkang dawuh sinuwun Wonten pangandika ingkang dawuh sinuwun Wonten pangandika ingkang dawuh sinuwun Kwe lakai sing buri dewe kok Suaramu kaya ngono wis sapa kowe? Tumenggung sapa kowe? Kula tumenggung. Napa nggih? Zeus. Skater. Welah neka-neka iki tak sawang sing sowan ning ngarep dhewe iki sapa? Derek pitemangan sinuwun. Ya, kula pun tumenggung singa Baloka. Sapa? Singa Baloka. Singa Baloka ya ora dadi ngopo kabeh padha tak awe ning kene ora ya aku mung mundi dawuh sinuwun Prabu Duryudana kene mbubarake paguron ngargo kaeloso ya pertapaning begawan Bima Suci kula kang saka kuwi kere kelampet berungkat kimpul gajah gelar singa barang aja nganti sring kere ora sasake dhewe ngargo kaeloso
mbah. Ayo kono gendhi. Oh.
Soprasto kayu kangka prapal ospito anjraheng tumi Ron mawar kiat yu pengangin kukilan jar sumba bengar mau so rata-rata tindai sang yo poro soto kula watu mujo tening pertapan ngargo kae loso rumo jongi kelawan tindai pun sang topo begawan turno kucapai kemapan wonton sakmat janing bertapat aning sang begawan Bimo Suci mimah sang begawan anuman yang kendali sudu iku saknya tane konjang seret gegancangan temah serno sinapu dening Sorote Sang Hyang Arga kang nedheng manjer ing tengah wengi lah menika to wernanipun ingkang wonten ing padhepuan Arga Kelasa ing mapan wonten areng-areng Gunung Arga Kelasa ing mriku wonten sasana enggal ingkang winangun padhepokan lah sinentho ingkang lenggah ing mriku tuhu ingkang peparap sang begawan Bimo Suci ing mangke sang pandhita kepareng lenggah wonten ing bali winangun nampi patanipun pandhita Kendari Sadaya Kundalini anggi sang begawan Anuman ya Rama Dayapati ya Maruti ya Senggana ya Gembong Mangliawan dahat muwuning penggalih sang Anuman dupi mulat slaganira ingkang rayi Dyan Bratasena ya Raden Werkudara ingkang tetela oncat busana kasatriyan ngrasuk busana kabrahmanan tuwa-tuwa ya mangkono pangrucitaning werdaya ingkang dereng kawijiling lisan
sampeyan lawang iki jagat pangestu karo wayah Bathara jagat milangku sikik nggonku krungu kabar jarene ana saereng-ereng ing Harga Kelasana pertapan ya padhepokan ya pagurun Harga Kelasa panditane ya kuwi ora liya Sang Tapa Begawan Bima Suci. Lah kok bareng aku ki kepengin suwita, aku kepengin dadi sesmane ya cantri Sang Begawan Bima Suci. Ngosik to lah kok iki dadi sing mapan ning pertapan Harga Kelasa lah kok Werkudara. Kadangku tunggal bayu Bratasena, Bela. Bratasena Werkudara, yayi iki aptanipun Kakang. Lah kok teko dadi siadi mapan ning kene jare Begawan Bima Suci. Ning sira kuwi Werkudara. Eh, Werkudara. Lah kok teko dadi tak sawang pun Kakang nyawang lawan Siadi. Siadi ngeracut busana kasatriyan tumuli nggunake busana kabrahmanan Bela. Orang ngawu gawar ngawur lho Werkudara. Orang ngawu gawar ngawur. Ayo saiki aku tak takon Werkudara. Werkudara. Iki pertapan sing kepiye Werkudara? Werkudara. Bela.
dijak omongan kok malah kowe meneng wae. Sajak kowe ngilangi pakurmatane pun Kakang. Gune prapto ning pertapan ngargo kelasa lan opo to sababe? Dene si Adion cat saka busana kasatriyan tumuli nggunakake busana kabramanan. Werkudara, dene ngopo? Werkudara, kowe aja meneng wae dijak omongan wong tuwa. Endeng kene anane Begawan Bima Suci. Dudu kok Werkudara apa meneh Bratasena. Dulung kosek, iki aja. Aja njur duweni pangarti sing kaya ngono, aja njur duweni slaga sing kaya ngono. Kowe iki Werkudara, cetha awakmu kowe Werkudara. Kapanganmu kowe kapangan Werkudara. Lah kok iso dadi Bima Suci iki karepe kepiye? Anuman piye Werkudara? Saiki aku tak takon, kowe arep takon apa? Angin sing mlebu metu napase menungso kuwi jenenge apa? Kuwi jenenge Bajra Hirawana. Utawa napas, utawa ambekan. Saben-saben menungso pendak-pendak dina nyedot sing jenenge oksigen. Banjur angin sumilir sing jalari rasa arep lan ngantuk. Kuwi jenenge apa? Kuwi diarani pagulingan utawa samirana. Angin kang bisa ngrubuhke omah utawa ngrubuhke kayon sing gedhe jenenge apa? Puting beliung. Wah, ora ngawur kowe. Kuwi jenenge lesus utawa bojro gati. Banjur angin gedhe kang ana tengah segara kuwi arane apa? Kuwi jenenge prahara. Tembunge kena dinarani tumpalumana. Angin kang bisa mudhun gunung kuwi arane apa? Kuwi jenenge sindung riwut utawa hardi lawar. Anuman piye Werkudara? Senajan kabeh mau padha dene angin nanging kena ngopo kok beda-beda jenenge? Sebab beda dununge lan beda tumindake. Mula yen kowe goleki Werkudara ning kene ora bakal ketemu. Jalaran kene dudu papane lan dudu darmane Werkudara. Sing ana kene ya Bima Suci kang kewajibane beda karo Werkudara. Lah saiki bedane nggo napa? Bedane nggo napa antarane Werkudara lan Bima Suci? Lah kok Teko Siadi duwe slaga sing kaya mangkono? Yen Werkudara kuwi satriyaning negara Ngamarta kang kewajibane ngreksa katentremaning negara ratu lan kawula kanthi migunake sentosaning wadhak utawa raga atau sing balung leteng kulit yen perlu nggawa gegaman. Yo sak banjure nanging yen to Bima Suci kuwi pendhita ing arga kelasa kewajibane memayu ayuning bawana kanthi migunake meninging cipta meneping Pancandriya kang sarta meleng kumulonge pramana karepe cetha nggone mulang mubah pusing swasana beda karo Werkudara. Wo ngono yo. Mula nek kowe arep goleki Werkudara ora ana eneng kene Bima Suci. Oh iya bener bener. Yen mangkono pancen niatku sing sepisan arep suwita ngersani Sang Begawan Bima Suci. Piye? Yen to aku suwita marang ngersamu kepiye? Mbok tampa apa ora? Waton lahir batin gunmu suwita karo aku, kowe lahir batin dadi cantrikku. Kowe manut, kowe nglakoni kang dadi kabeh dawuh Begawan Bima Suci. Tak tampa pasuwitanmu kanthi lahir batin. Alhamdulillah. Neng ora wis to tampa? Wis. Banjur wigatimu kowe suwita ngersane Begawan Bima Suci apa? Ngene, Begawan Bima Suci. Penemban. Aku arep ngerteni sartane aku kepengin mbok wedharke, aku kepengin mbok wedhar. Mbok wejang sing jeneng ilmu kasampurnan. Piye? Kowe gelem mejang lawan aku apa ora? Wejangen aku ngilmu kasampurnan. Wedharno sing jeneng kawruh kasampurnan kelawan Anoman. Nek kowe njaluk ngilmu kasampurnan karo Bima Suci Blaka Suta blakutang terus terang ora bakal tak benehake. Dulu jare aku wis tak tampa maswitanmu. Saiki tak takon. Takon apa? Ngendi ana dununge murid kok karo gurune ora basa ora tata krama. Murid karo gurune koa kowe ngadeg jenjreg malangkerik. Ngendi ana dununge? Saiki tak takon, apa ya murid sing duweni pakarti kaya ngono karo guru bakal ditresnani karo gurune?
yen to karo gurune mung kaya kancane dhewe ora duwe tuminta sing becik yen to karo gurune ora duwe pakarti sing apik ora iso mikul dhuwur mendem jero karo gurune apa yo kelakon guru gelem menehi ilmu karo murite lho ning kosek dipetung cara umur umurmu kuwi luwih enom timbangane aku ya swaku kuwi luwih tuwa timbangane kowe nanging ning kene tabete guru karo murid aku gurune kowe murite aja ngeyel nek kowe arep njaluk ilmu saka aku kowe ya kudu nyembah karo aku mergo nek ngene kowe iki nyecep ilmuku ora kok aku sing menehi ilmu karo kowe nek kowe butuh ya murwa rene nek ora butuh ya wedang minggat to wae ya ning piye aku kok rasaku ki ora pantes wae karo adiku kok basa aku arep adimu ning aku gurumu guru mbok sapa wae guru bisa luwih enom bisa luwih tuwa kudu mbok basani kudu mbok ngapenteni nek kowe ora butuh ilmuku ya wis wedang minggat aja ning pertapan kene lan samar pamoring sukma sinuk maya winaya ing asa pesine penteleng ing kalbu ambukane marana talen saking liya playaping aluyup pindha pesating sumpana suwamu suping rasa jati wong sekedhik nanging leket pangandikane sang begawan Bima Suci manut sing batin sang Anoman nalika semanten ngrumaosi bilih piyambakipun lepat tumuli panguwasaning jagat kaeluaning jagat gaweaning para pujangga anenggih sang Hyang Ruci Bathara ya sang dewa rucing medal saking angganing sang Werkudara kasan damel ajri gire sang Anoman tumuli nyembah ngersaning sang begawan Bima Suci sang Rama Dayapati ya sang Mayangkara kala wau wah penembahan kagya trisangga piranguri nanggul kinembet kembet dosa ngeretnaning bawono yogi tukang walang hati waduh penemban kulo nyuwun pangaksa mau penemban kulo nyuwun pangapunten kulo sampun mantun nerak pancak nerajang berbatang kulo mboten toto kromo kelan panjenengan penemban penemban Bima Suci sak mangke kulo badhe nyuwun dipun wedharaken ngelmu kaweruh kasampurnan yo Anoman saiki yen to panjen kowe njaluk tak wedharke ilmu kasampurnan aku gelem meneng ilmu kuwi kelawan kowe. Nanging aku njaluk ana syarate. Syaratipun menapa ben? Daya sing bakal nekani pertapan. Ngargo kaeloso undurna. Banjur mengko kowe tak paringi ilmu saka aku. Waduh, menapa estu? Ya wis dang budhal wah nggih. Menawi makaten kula nyuwun pamit madal masilan dinten sak mriku kula badhe bidal. Manggi. Saben jagong kalan daya ingkang paduka diaken. Ya wis pangkato ati-ati aja kaya bocah cilik. Sengono ya Anoman. Oh,
Sikrapala kang tumingal perang campuk perang campuk samyong ngadali lerdadet wilateng koto dan nyewanggung mengunjang niti menjang sangat cimicil ladinya ngadali wos ong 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 Paman Setyaki gulenggeng putra pringgondanipun kathut kaca nyandung dawuh. Paman kula nyandung dawuh le ene ngapa le? Angger kathut kaca nggih paman, angger Antaraja nggih paman. Angger Antasena piye le? Lek lagi min ngawu gawar ngawur penjaran mriku piye eneng ngopo kok terus ngawe nggugah anak-anak Pandhawa lagi do enak-enak turu wah aku lagi ngimpi ketemu wong wedok ayu banget sih malah digugah wah lah wis mongko wis arep dadi le negosiasi sampean mriku satri kok senengan wah lah satri aku nek ora diimbangi royal ta Dimas Antasena cahedan tenan. Ya ben aku ngesut ya ngesut tenan kok, Kang. Iya. Nyatane saiki bojoku meteng 7 sasi. Meteng 7 sasi wis tinggal mbling. Wae lah nek aku ki los. Meteng 7 sasi tojak wayangan to kongkon nukoke panganan. Wae lah nek aku ki wong lenang ki lho sing sak terpe wong wedok karo wong lenang ki ngono kuwi jarene wong wedok ki kewajibane ladi karo wong lenang. Yo nek ora setuju ya wis. Aku mong ngopo apa ngaturke darmaning wanita ki sing bener ngono kuwi. Bae mbok disumpel cangkeme. Nganggu apa? Ayo nganggu gombal. Piye lek nyadung dawuh? Nggih. Piye? Kula kelan panjenengan dipun dawuh supados jejagi kawontenan pertapan kargo Kelasa. Lire awit pangandikaripun Sang Begawan Bima Suci badhe wonten daya ingkang nekani pertapan kargo Kelasa. Oh ya wis ora apa-apa. Ya nek ngono ayo do mencar do jaga do ngrondani kanan kargo Kelasa. Iya. Dimas ayo tak dirangi. Kula nuwun Raden, kula ingkang sowan Raden. Seta cecak rawun cecak rawun kapimento oong senggono danu prawoto oong Siwa Anoman ini ngopo? Kakang Anoman ini ngopo? Siwa Senggono ini ngopo? Siwa Senggono ini ngopo? Mungkin tato seneng kamuningan bileh kulo dipun dawi dening Sang Penemban Bima Suci bileh rikalenggan punika kulo panjenengan sedaya kedah jagi kawontenan pertapan kargo Kelasa kulo kedah ngundurke dayoh ingkang badhe nekani pertapan kargo Kelasa lire piye terus saiki kon ngopo nggih monggo kula aturi ngrondani kawontenan ing pertapan kargo Kelasa sik aku tak takon pripun nggih sing didhawuhi sapa kula apa Begawan Bima Suci
dawuh yen to kon ngawi anak-anak Pandhawa mboten niku ya wis nyangono dhewe. Lho, biasane sareng ae bareng-bareng apa nyangono dhewe. Angger Antasena mriku mbuh ampun kados ngaten longgir. Lah piye wong sing diakongkon kene kok mosok ngejak kene. Sampun tuh manut ingkang paman nggih mawon. Wah, ya wis ora apa-apa. Piye meneh ngaten wekdal pun kados pundi? Wis ayo mangkat. Monggo mangkat. Ayo mangkat si Wanoman, ayo mangkat si Wanoman budal ngrondani kanan ngargo keloso. Wah, Wanoman. Sapinge skrodaniro Senaputra sesumbar manang kering Hong Hong Ketar ngakoso kumuntur Oh Oh ilah dajak kadiu patur Ono satrio bagus. Ono. Ning arepanku sapa? Takon marang aku. Iki putra Pandhu. Gatotkaca jenengku. Kowe sapa lan arep menyang endi pratamu? Weh. Takon marang aku iki kesete sinuwun Prabu Karungkala. Jejuluk Tumenggung Singa Baloka. Praptaku ning arep mateni sing jenenge Begawan Bima Suci. Bisa mateni Begawan Bima Suci yen bisa nyempal bau kanan lan kiri ning karo kaca babu. Babu arep opo? Wani yen wong sing tak wedeni apamu. Kelak candak banting-ting prajurit ini gua bareng dong ngedon-doni ini mergani patimu maju nguntir gulumu Oh!
Ridu mawur mangawur-awur-awuran teng
ngaran linga curit kong mek guru kongso tetek kaya putula kong gede barat ono satrio metuke kelawan panjaneng sun sopo satrio solo bumi sopo ora sah dadak pengak pengo aku ora budek yo sopo jenengmu Priyadi genti dinakon sopo walo ditakoni durung aku mah genti takon yo tepungke aku Zeus Skater sing dadi golek bocah-bocah saiki saka mburi mburi ngendi mburi ngendi to Mas wah yo mburi kono sopo Raden Haryo Setyaki Setyaki Singo Mulang Joyo Singo Mulang Joyo Yuyudono Yuyudono Pandol Potro Joyo Piyo Awake cilik seneng ya akerem Aku tak takon Takon apa Wising tememplek oneng pipimu kiwa tengen apa Iki. Oh. Kuwi apa? Bringos. Wailah, bayo. Bringos kok tek rimbun. Ora sah kakean bebangal arep apa. Yo. Aku neng kene arep gawe karang abang ana ing pertapan Argo Kiloso. Lan ana bang kene Setyaki. Piye? Rumang saku ndel-ndel ke pawaanmu cebol kepalang kupat kapito kaya manuk beranjangan kekecero kaya manuk beranjangan ding nek sumbar rasa cepet-cepet ho ya kuwi wis minggiro yen to kowe ngeman bojomu bojomu lagi meteng to ora sah kagian cangkem ora kelakon minggir kendaraan tanganku rondo bocung baca kamu awas Bansir ngerti-ngerti ngapleng oh anyar iki awas le yo Wah gila tak ayam
ambruk. Hut, aduh yo, hut, hut, woi, hut, yo. Pindah. Mana Brono? Iyo. Udah Hundi. Wah, apa bentuk yo? Awak po, mesi. Merasa kakean cangkep. Wau sampun perang bres. Saat menika wayahipun Raden Anoman. Biasanipun Tiwi Krama nanging menika mboten. Merga mboten enten wayange. Wau to Sang Senggono mantek aji 1000 bayangan. Ayo dalang 1 2 3 bareng kabeh nganggo Anoman wae. Sanalika brual Anoman 1000. Ayo. Ayo pamer, ayo. Ayo domre, ayo. Sing tengah ngeson. Yo, maju bareng, tak salih sik. Yeah.
Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh runang kuna magawe kelarira wangwang oh kok nulung sopo kae mau perang tak rungokke saka keduan kok bengak bengok nene kan iku rencange sampean dhewe lho apa ya nggih lho kok aku ora tepung lah ya padya balane Prabu Karungkala niku rasangan lah sakniki kersane ajeng pripun aku nek ora perang isin pun mboten sah perang wow sampean ngerti perangnya dulur lanang sampean nih kok ya pak kalau wawus ngedap ya cahe kita dan totalitas tenan cah kenek mayang nih kok gak ngasih nih kok neng aku rakitang sidik aku arep nyoba wong wong argo geloso weh ngeyel mereka nih kenten Anoman mereka nih kenten Setiaki mereka nih kenten Anto Seno mereka nih kenten Gatot Kaca mereka nih kenten Anto Rejo aku rapati weh ngeyel kok nek sing metuke sampean Begawan Bima Suci wah malahane arep tak todi sepiro kadek cayane Begawan Bima Suci ale ngentel-entel ke jari pendito ampuh jajal kon nyubles wetengku nganggo paku lah kok meng paku mbok ya tumbak nek ora modar aja diundang Bima Suci kuwi malah sengit ro aku weh ora ngono kuwi to lungku paling ora ki ratune ya di semangati ayo kaya ngono mung karek ngenteni modare kok po nek sampean ajeng ayel mang maju nek sampean isih kepengin slamet sampean isih kepengin ngomong anak putu mang bali mawon aku ra wedi wong-wong ngargo kaloso arep tak jajal wong-wong ngargo kaloso arep tak jajal kersane perang arep perang tenan ora wedi karo sing kulon dhewe kae ora isin sampean ku nek perang niku mung mak celek kunthik apik we ora nyekel we ra jegas kok. Pun kek bali mawon. Aku ra wedi. Di sing jenenge Anoman tak petukne kaya ngopo jare kok ampuh kaya ngopo kon mungsuh wadya balane Prabu Karungkala. Pun mang majeng nek ngeyel mang maju nek ora wedi mati mang maju. Kok nun Rik lampit burungkan kimul gajah bersane aku arep perang wis tak nawe nggih monggo kulisane mulat saka kaduan wis kowe ming batur rasa do melu iki gaweane wadya balane Prabu Karungkala. Thank you.
Tengaran Tengaran Neng Acu Kong Aku Bangsa Ting kurang go SD ora kata e dikepung munyok putih iki piye iki piye iki wela gogok ngandel ora ngandel ora iki piye iki rene iki syukur saleh dielekke ra kena ayo tuku es yo kok yo aku wis ora melu karo sampean wela kowe iki batur sing tak kon ngancani aku kowe malah minggat karepmu piye aku dirubung kethek iki piye iki pun niku sampean nembe safari teng Gembira lo kok. Mboten sakoyan cangkem nggih diladeni jare arep perang. Wah. Yo yo ora popo, ora popo. Eh Anoman, piye piye piye? Lho. Iki sing Anoman tenanan sing endi? Aku Anoman tenanan. Aku Anoman tenanan. Aku yo Anoman tenanan. Wah, keparat setan iki biangsat. Iki piye iki piye iki wela iki piye? Kowe arep perang kok ika iki piye wah nek ngene carane iki ya remuk aku siji mungsuh wong telu jare senengane trisam bareng cepai wong telu kok apa kurang wonge 5 geng beng ayo njalukmu iki tak ladeni keparat keparat yo apa dikira aku ra wani nang iki kridamu munyok munyok bedes bedes elek kaya ngene iki Kowe Anoman kowe ra minggat wak candhak buntun wak geret bleh rica-rica go tambul kanca-kanca maju jangkah ra bak tinggal loncat mati kowe Wah sing maju iki ayo Wah boy Woi! Oh! Anyway. Yeah.
iya iya sandiak sirah umunya hei iya piye karmu perang kok ngombe teh ya ben pun tentrem germes kabeh resik ning kosike kok Kurawa wae lah wala kae perlu petuki pun mboten sah kanjengipun dipun tandangi bekan Bima Suci walah piye pun to ampun ngeyel kula ah ya wis ora apa-apa ya. Yang ini ditundung dipaeko dipaitu ger putraku Werkudara wis iki langsung das-das wae apa perlune bubar jam loro papat wah kurang seprapat ger anakku Werkudara tak tumbeni Bima Suci kula ingkang sowan. Wis ngono wae.
ning negari Ngastina. Ora kajeng. Areng apa iki? Kula ingkang sowan Pandhita Bima Suci. Budi, Paman Pate. Ngeteh. Wah, ning gondel ning wis tenan, tenan, tenan. Sudah saya duga, gitu. Nek awake ten Kurawa ning mulane nika ngebati Pandhawa. Monggo, dibujeng mawon, Gel. Monggo, Paman Pate. Lom-loming driya mangu mangukung. Mangukung kaduhang rimang lelen mo tan mo kanen yen tak tulu so Allah Rama
Yogyakarta Yogyakarta kang para prajurit lamun bisa samnya angu lato katingune caritane andeli rosang prabu sosrobaweng mas mati sidam sekaring bawono langgeng kakang narado kakang resi kaneko putro perkinsang waru dayang pak pong bu bolong kali sudi sapa sing gawe pun api adik guru kula tampi tidak madu kewang adi pramis patoro guru wantering kayuangan Surabaya wantering sama dari balik marasukunda manik keparang kula cuma dong dawa adik guru kakang narado sak dangunipun kula nglarapaken so nglemaken sang janing poro durandoro poro dewa mewah poro dewi yugi poro hapsoro hapsari dugi wekdal sakpunika dereng wonten medaring sabdo saking panjenengan ulun kakang makaten diguru inggih nah kula saking menika monggo kluatri andangu dumateng sedaya para widodara widodari hapsara hapsari ingkang sowan wonten kayawangan Suralaya inggale kalo kadang menapa ingkang dados wigatosipun adi guru inggih kakang Narada punapi mesti kemawon sing ngandika kakang Narada sampun sumurup bilih tigang candra menika kayawangan Suralaya denghorep ateges goro-goro dipun raosaken dening para jawata ing kayawangan Suralaya ing sak mangke sami nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung kakang Narada estunipun goro-goro menika dipun sababaken dening punapa ah nuwun sewu sing antika kok ndangu kelane kang raka menika saru dinulu adikure ngatasipun sing antika menika diwaning para dewa tartentu mangertosi priksa kawan pobamu sing para titah nanging ibaratipun mekaten kakang kula ingkang damel cangkriman lajeng sing antika kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun manik moyo makanten inggih ha nggih menawi dipun keparengaken ingkang raga ing sithik pangudal-udal waloka babagan menapa ingkang dados sabab jalaran kayuangan ing Suralaya mriku dumados gara-gara mriku mboten sarjaya mung dipun sababaken wonten salah satunggiling satriya ingkang nilar
jiwa kasatrianipun tumuli madeg Brahmana mapan pun wonten ing areng-arenge Ngarga Kelasa. Peparapipun pun begawan Bima Suci. Inggih, begawan Bima Suci. Inggih. Mangka kula nuwun sewu ingkang madeg Brahmana pun Bima Suci menika mboten sarjawi amung Werkudara inggih wayah paduka ing jadi pati. Adi Guru mekaten Kakang. Inggih. Mula saking menika Kakang kula ugi sampun sak pirembagan sampun raosan babakan perkawis menika. Keparangipun menapa mboten langkung merayugi menawi para Jawata anodi dumateng pun kekiyatanipun begawan Bima Suci. Ah menika langkung sae. Lajeng katuku badhe nuding sinten? Anggenipun badhe ngemutaken dumateng pun Bima Suci sakanipun nodi kekiyatanipun. Indra wonten timbalan majuwa. Kita bakal ulun dangu sartani ulun dawi supaya ning ngemutake kelawan begawan Bima Suci. Todinan sepiro kekuatane ih nuk no, ngestaken dawuh nanging aja nganti wujud Bathara Indra mundhak kawanguran dening Bratasena ya Bima Suci Indra ih ngestaken dawuh sarate pandam sula kamadhang jroning masa sang dia mana angkuong sumunggem kuling sanggakung mangroropo babu emaneman mekaten kula nyuwun pamit dinten sak menika. Yo yo ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kita salina wujud aja wujud Bathara Indra. Ih, mok nun ngestaken dawuh kula nyuwun pamit pomo kulun. Yana dewa yanun tuna mangabrang. Wong. Wong abrang jas padha sarsaran. Ayo amatmu sawelo kringking sun wastara lamun sira ngarep sing langit kelap-kelap katon lir genjang alus risang mabek gandrung sabaran katulubu germo yak majek saking jas balewur ngawur genjang laru dayang mak-mak-mak-mak-mak katus pun tisak meriku adik guru Kakang Narodogi kulom sampur ngantos cicir kedandere akan kelawan lampai pun Bathara Indra kulo genggeng badeng emotaken dumateng pun begawan Bima Suci karben luar anggene pun dados Brahmana ah monggo kula dherekaken adi guru Thank you.
carita nalika semanten Sang Hyang para dewa para Durandara Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Kaneka putra mewah Sang Hyang Surapati ingkang sampun salin wujud pandita tuwa kocap katurukasan mapan wonten sak madyaning pertapan harga kelasa niki sang begawan Bima Suci tandrane galak kaya singa
jeneng jeneng taluko katip langit ma. Pasulayan tanu pamah neko dunia dumaweng tawang tawang berban sewu-sewu kelepatan ibu ini ngabdi pun nanoman kulo tadah wadono aturuni ngobili si jinten sakpuni kok ngawon tenan wonten ing pertapan ngargo keloso sampun tentrem sunyatani pun dayok ingeng lumarep wonten pertapan ngargo keloso menikom boten sani dawian emung wadyobolo saking negari nguwo barong kaisetipun Prabu Karungkolo. Lah malah wekdal punika kula nganti sewijining satru inggih menika panengah Pandhawa. Inggih pun Raden Arjuna inggih Raden Janaka ngendikanipun badhe suwita ngarsa maduka sang pinandhita sesembahan kula sang penemban Bima Suci. Penemban. Yo Anoman yo aku ngaturke panuwun mergo tandang gawemu. Ih dawa sami-sami jenyatanipun kula dipun biyantu dening sangjaning para lancur-lancur Pandhawa. Yo ning aku njaluk kaya Antasena cah kucul kudu entuk ngabul-abul entut nang kono kae. Mbebangeri kanan perpat pertapan. Iki kajengipun weteng mriku kadang kala sok masuk angin. Kadang kala sok mboten patiya waras ngene. Yo ora dadi ngopo nggih, anggere ora mampu mboten-mboten. Paling mung mambu lintingan sembukan. Kados pundi berban menapa dipun tampi pasuwitanipun Raden Arjuna. Waton lahir batin wektu dina iki uga bakal tak tampa pasuwitane. Ih, matur sembah nuwun. Lajeng ingkang ngambali kandha kula ing ajeng kula wau bilih kula suwita ngarsa paduka sang pinandhita menika kula badhe kepingin dipun medharaken dipun wejang nggih menika ngilmu kasampurnan. Kula kepengin sanget mirengaken midhangetaken nggih menika wedharan ngilmu kasampurnan saking jenggandika sang pinandhita mlebet saking menika kula aturi medharaken kula sampun saged nentremaken kawontenan pertapan ngarega kailasa kula aturi medhang medharaken kula aturi mejang dumateng ing abdipun senggono penebahan. Permoro rewangus ponyo ngambrangeng ngadi karonane ingkas kuwase wong yaneng marga amalatku hong hong Sangkanta Wastrat Maja Leng-leng lalu angu Lati
Surya mangrangsang waya umyung swara waryanto Anuman wonten paring adawu aku mung arep paring pepiling yen dong biyen kuwi ana dongeng yen eneng pendhita saka pertapan Narga Wirangin enggang peparap begawan Wisawa sing paring pejangan karo putri Ngalengka sesilih Dewi Sukesi adine Sukesi jenenge Sukesa kuwi gandrung karo kaweruh sastra jendro sing bakal diwedharke dikandhani ora gugu dheweke nginjen saka sanjabaning sanggan karo ngrungokke lah sabanjure Sukesa mau kena walating ilmu ing ilang baguse malah wujud dadi buta mula bareng dadi buta jenenge Prahasta biyen kae rupane bagus mung mergo saka walating ilmu apa kowe kepengin ngono apa kepiye monggo wujudmu ki wis kethek yen to nganti kowe mengko kacipuan kowe arep dadi apa Anuman Juno iki iye penemban kula ingkang kepareng badhe suwita ngarsa paduka sang penemban Bima Suci ya tak tampa banjur kowe pengen apa nggonmu suwita ngersaku kula ugi kepengin dipun medharaken kawruh kasampurnan kula kepengin dipun wejang iye menika ngilmu kasampurnan yore pancen cetha lahir batin nggonmu kepengin nampa kawruh kasampurnan maju mrene tak wejang tak wedharke ilmu kasampurnan marang kowe Janaka ih nok-nok ngestaken dawuh penemban Yaki selehno rasa pangrasamu weningno luwih dhisik musik ing panca indriyamu wektu iki aku bakal miwiti medhar kawruh kasampurnan ngerti yo kelakon sayektine donya iki ora ana sabubarang kang asipat sampurna ingkang sampurna ya mung Gusti Yang Maha Agung pribadi nanging senajan to mangguno titah urip ning patiyo padha iki diwajibke darbi kegayuan ora ketang mung sakur pirani menungso kudu budi daya gayung sing jeneng kasampurnan mau jalaran yen to nganti urip mau tanpa duwe kegundelan ibarate kaya dene wong numpak merau kang tanpa arah kubak kumpul dene alun ora wurung ya mung bakal sasar susur tundone yen katampuh ing prahara banjur kerep katut ing ombak usana sirna diwangsa dening gurun banyu ya ana kene iki beda bidane antarane jalma menungsa kelawan sato kewan utawa tanem tuwu yen to sato kewan sartane tetuwuhan ana uripe mung butuh golek pangan kang sarta jejodhoan dadi yen wis entuk pangan lan wis ketemu jodhone iku wis rumangsa marem ora duwe kegayuhan apa-apa meneh nanging yen to menungsa ora mangono kahanane jalma menungsa urip ning patiyo padha iki ora mung butuh golek kecukupaning badan wadhag wae nanging uga budi daya kecukupaning cipta rasa budi karsa lan mongko uripe manungsa dumadi saka telung perangan gedhe ya iku jiwa raga lan sukma
Jiwaraga Langsukma. Yo. Jiwaraga Langsukma iku ibarate kaya dene wong kang nunggang jaran. Raga iku wujude kuda utawa jaran. Jiwa kuwi kendaline dene sukma mono kang anite utawa kang anupaki. Nggih. Yen to ingkang nitih lan ingkang tinitian mau wis alaras. Sarto yen to kendaline pinekak kiwa ya minggo kiwa, pinekak nengen ya minggo nengen. Ing ngono lulus lestari lakune kudu lan rancak gune tumeka marang papan kang tinuju. Sepuluh uga jalma urip ning mati padha iki, lamun jiwa ragane wis nyawiji bakal antuk margane kasampurnan. Raga, raga iku pinandine urip ingkang sarwa kasar lan kasar netra ing antarané ya kuwi kulit daging balung lan sak manunggalane. Dene jiwa iku piratine urip ingkang sarwa halus tur ora kasar netra ing antarané ya iku cipta rasa budi lan karsa. Banjur sukma iku sejatiné manungsa nanging dudu sejatiné urip. Mula bisane manungsa mau mati sampurna ya kudu nglakoni urip kang sampurna luwih dhisik. Kosok balene yen to padha kepengin gayuh urip sampurna ya kudu darbe gegayuhan mati kang sampurna. Jalaran urip lan mati iku sejatiné mung siji yaiku sajiwa kelawan karsane kang nitahke. Salajengipun pejah sampurna lan gesang sampurna menika ingkang kados pundi penemban Janaka kula wonten dawuh. Urip sampurna iku urip kang salaras kelawan kodrate yang sukma sejati mau. Yen wong lanang ya nindakno kewajibane priya kan dibener becik, sumurugo yen wong wadon ya padha nindakno darmaning wanita sing kanthi lahir batin ngabekti marang Gusti, ngajari marang wong tuwa. Ojo demen guru, ojo demen bandrik, ojo demen jino, lan ojo mitengah iklian. Mangguno mau kudu ditindake sak lawase kanthi adeg, ojo nganti gudrak. Salajengipun pejah ingkang sampurna mati sampurna munu mati kang ngrebi kewajiban. Yen brahmana mati semedi, yen satriya gugureng palagan. Amarga tebelo nusa bangsa lan negarane lan sak manunggalane. Nanging bisane temuka ing kahanan kasampurnan mangkono mau ya kudu miwiti buka sedhithik yaiku ngudi sampurnane urip sedina dina mau. Lajeng sinten ing kemenangan nampi nugroho muksa sak raganipun penemban. Wong kang bisa muksa sak ragane mau ngomongke para awatara yaiku utusane Gusti ingkang mangejo wantah ing donya sak perlu kemayu hayuning bawana. Dene lamun tumrap sira kabeh amung titah sawantah cukup ngudi sampurnaning urip lan sampurnaning pati. Mangkono mau tak kira wis cukup nalika urip padha ngrungko ana kewajiban kanthi tumemen besok ekalane tinimbalan. Ya ing kono bakal bali mring ayunane kanthi lerem lan cinadhang swarga loka Janaka kaya ngono kuwi pedhareng ilmu kasampurnan. Ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Cemeplong raose manah kula penemban kula ingkang sepisan dipun tampi pasuwitan kula tumuli gegayuhan kula kasembadan. Ya wis kana bali yo. Aja pati-pati kowe mengko bali yen to durung ketemu kelawan Punta Dewa lan Kresna. Inggih nek ngestaken dawuh menapa kula dipun keparengaken nenggo wonten sak madyaning pertapan kemawon. Ya wis kana. Penyamburin tenono sapa sing bakal teko kene aku kudu ngrampungi. Iyih nok non ngestaken dawuh penemban. Pandit
kang kinarya wangsit pindo kumbang aja ping tawang ono pandito tuwo peparapmu sopo ngendi pertapanmu lanwon sewu penemban menopo leres menika pun begawan Bima Suci ya pancen ngono nanging mengko dhisik kowe kok urung tepung karo aku apa urung suwe lehmu madeg pandito waduh mboten kok ateges mengaten kula sowan sae-sae wonten mriki lho penemban wis ngaku sapa peparapmu ngendi pertapanmu nggih kula menika pandito kliyang kabur kanginan kendang kebaraten dene peparap kula pun Resi Dupara. Resi Dupara nggih kula pun Resi Dupara. Banjur wigatimu apa? Kula badhe suwita ngarsa paduka Sang Pinandita. Nggih sesembahan kula pun begawan Bima Suci. Waton lahir batin mesti tak tampa. Waduh matur sembah nuwun. Dene apa kang dadi pepinginanmu lan gegayuhanmu lan wigatimu nggonmu kepingin suwito marang begawan Bima Suci. Mekaten penembang ning nek kula matur seru-seru mengki nek saru. Kula menika kepingin ngene nika. Piye? Kula menika kepingin nyake. Wah, jejeg buka cangkemmu. Ya kula menika kepingin dipun wedharaken ngilmu kang sampurnan menika penemban gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe gandrung Resi Dupara wonten jawuh sejatine ngilmu kang sampurnan kuwi mung dongeng lho dongeng yo dongeng pripun dongenge mangkene kayangan Suralaya kuwi geger gunjang kanjeng para dewa mikirke bab perkara anane pendhita ngargoke Lasaya kuwi begawan Bima Suci para atune dewa kuwi kuwatir mulane banjur kongkonan karo anake lanang sing jenenge Bathara Indra koniti priksa menyang padhepuan ngargo kae Lasa supaya aja nganti ketara Bathara Indra mau banjur salin wujud Brahmana jenenge Resi Dupara ya ngono padu ilmu kasampurnan wah teparan nasungkur sidam sekaring bawono langgeng wilah Werkudara pancen lantip panggraita kita. Kita bisa ngalahke ulun nanging kita mboya bakal iso nrenggalangi panguasane wong tuwa ulun ya Sang Hyang Manikmaya Werkudara. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang aja beng tawang Kakang Narada punapi menika rak Werkudara lagi kula sampun matur Werkudara Werkudara kita aja wujud Brahmana kaya ngono Werkudara kita salina ganti busana kasatriyan aja kaya ngono Werkudara aja duweni slaga kang kaya mangkono mundhak gawe geger kaya Kanjurala ya wala kok dadi kita kuwi pakartine ora jawab-jawab wae kemlewat pakartine kita Werkudara kowe gule Werkudara nang kene ora ono Werkudara nanging anane Bima Suci wah cah edian iki Werkudara ora sah Bima kok kak wis salin ora kaya ngono kuwi wah kowe ngeyel kowe merengkang dawuhku ana dewa wak juroke ana dewa tak tumpangke geni taiseni banyu tak indelke mudar aja keparat dewa tok padake ceret ngono apa piye ya wis Bima Suci kita gelem leren apa ora Bima Suci iya Bima Suci kita gelem leren apa ora yaktine ngene guru kakekku nggonku madeg pendhita
kuwi sayekti aku mung bakal nyuwargake kelawan wong tuaku. Gone mataun-taun mapan ora ing neraka ya ing kawah candra dimuka. Ye, wong tuaku ta sing di? Wah, wong tuaku ya Pandhu lan Madrim. Pandhu bapakku lan Madrim ibuku. Warga yen tuaku ngarani niate anak apik kepengin nyuwargake wong tuwa, lah kok teko dadi dewa sujana nglawan aku. Apa dikira Werkudara dadi brahmana peparab begawan Bima Suci? Wong arep golek kesenenganku dhewe. Babar pisan nurah nanging aku mung kepengin nyuwargake nglawan wong tuwaku ya Pandhu bapakku lan Madrim ibuku, guru lan rada kakekku. Sidam sekaring bawono yo Bima Suci, Bima Suci ulun ngelenggono Bima Suci. Panjen yektine kita bocah kang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan derajate wong tuwa senajan to wis ora ana. Nanging kita tetep nglakoni dharma bekti minangka anak. Yo Bima Suci ulun percaya. Wah, diane diancah kok. Pijiran malah pijiran kaya ngono kalau kalau adimu kan mergo dan adimu kan. Kalungan ban. Ah, cara isora kalap-kalap kok. Sampun Adiguru dipun pinangkani mawon Adiguru. Iya. Bima Suci sektenono yektine wong atuwa kita Pandhu lan Madrim mulo nunggahke ana ing swarga Nurkastuba, Werkudara. Yo, aku ngaturke panuwun. Sak banjure aja ngasi kawanguran dening para cantrik lan para kawula ning kene gage kundura makayangan. Yo ulun kundur makayangan. Awas ditundhuk. Soto Kurawa ing wah Werkudara iki Kresna kakangku. Iya di mbarep kakangku melu teko ana ing kene. Iya di Mas. Yo aku wis ngantuk di Mas. Keneng apa suaramu kaya ngono Arjuna? Lho, kok Arjuna? Nyanyi Prabu. Sampeyan ku senengane kok wis jan wis nggih ngaten iki sinuwun. Yo Bagong ya nggih. Pun gek kok kondur teng Amarta. Yo ayo Dimas. Kadangeng pun Kakang ndak kanthi kondur ana ing negara Amarta. Ayo jlitheng Kakangku. Yo. Sing rampunge ongge okay.
Latala, apa iki wujude Begawan Bima Suci? Wah, ora ono nek kene Begawan Bima Suci anane Werkudara. Wah, Kumbalamo. Mesti kowe Begawan Bima Suci. Aku Werkudara bapamu. Wah, aku jaluk diruat. Diruat coropo. Wah, aduh atau sing balung ulunting kulit. Yang tonyoto kowe pendito abu, maju kepal mati. Kok kapake cari kon gruwat. Out. Cengke mawon menika sampun kelamban. Nggih to. Anggenipun anggelar ringgit wacucal sedalunan. Ndara Werkudara mangendika napa kepising sampean? Meneng bae. Kados pundi? Kados pundi, Den? Wis. Wis.
kok cekaos mong yo wis. Niko Begawan Durna mlayu-mlayu niko wis ben. Ah opo panen iku lamang dicegat kali banser niko. Ayo. Ngeten nggih Den, menika sampun kelampan anggenipun ngelampahkan ringgit wajucal dalun atas kanthi Ki Dalang Yusuf Ansor Khairuddin kalian Ki Kusuma Galih Setyaki. Iya sebar ya. Kalian kulo pribadi. Iya sebar. Menika hayu rahayu manggih niskala mugi-mugi lelampan Bima Suci menika ndayani wonten ing sanggar Ansor Laras. Amin jembar. Iya sebar. Sedaya para wira swara, para wiyaga, para wira swarawati, bapak-bapak dalang, bapak-bapak penonton, ibu-ibu penonton sing kagungan dalem, Pak Karyanto sekeluarga pinaringono ayom ayom tentrem gemari pahlo jinawi. Amin. Mugi tancah. Amin. Kathah rejeki. Pripun? Mantumu kon golek ya, Mir? Kon joget golekan ya, Mir? Goleke ning ndi ya goleke? Iki. Oh, iya. Cepake kene. Heh. Oh, kene. Wong telu golek kabeh. Golek emang enak sisi. Sing loro karo joget ngateng kok. Ayo yang mrene yang. Nggih. Sedaya lepat kula pribadi, lepat klentunipun para kadang-kadang kula saestu nyuwun pangapunten. Nggih, nek kula mboten dhe lepat. Nggih. Mboten nyuwun ngapunten. Nggih. Binjing dipun adani saben dinten wiyosanipun Mas Yusuf. Nggih. Selapan dinten pisan nggih, Mas nggih. Nggih. Amin. Amin. Sampun. Mereka Pro Taruno, maka, ya. Ayo Kong, bujumu Kong. Trak menrak. Sorokan ku sandungin ku mati, parasuti